Hai hai everyone, iki Mbak Iwi awan-awan mek bajangan guys. Neng ngarep omah bajangane wis mulai mek luru wae. Mbok masak apa tuh Mbak? Bajangan kok dimasak. Kok gak ngerti bajangan iki kena nggo lawo lho guys. Tapi ya lawe wong desa ya guys. Nek ning kota paling mbuh tahu apa gak, nek aku ya tahu dong. Hari iki Mbak Iwi libur guys, tanggal abang. Tahunnya kelahiran Kanjeng Nabi, Maulid libur guys. Alhamdulillah wis bar tak cacah-cacah tak kai uyah guys, terus diramesi ada kecilin guys ganti wadah sing luwih gede men penak oleh ngramesi ambek uyah terus diumbah jolali diumbah ben bersih. Wis bar bajangane disingkir sik guys, naker beras sik, masak sego sik. Aku nek masak wis sak umplung ambek sate guys, maklum wong akeh. Ya oleh ku nginteri kayak wong pinter-pinter aja guys, padahal asine yo gak entos nek menurut wong desa nggih biasa aja. Iki dipilih lase guys, lase wi dibuai terus nyetek ke kompor seperti biasa. Nyetekone kayak aku nek masak sego iki tak keroncong sik guys, baru tak copno. Ki mau aku blonjo tapi lali gak tuku minyak, anakku tak kon tuku minyak, blonjoku dino iki lho guys, entek 45 sak minyak mau. Padahal ning desa ya padha guys, padha tak dono regane ya guys. Minyak mau 21.000, bluturu 5.000, bayam 1.000, jagung 2.000, kemangi 500 wis pitok. Liyane jajane anakku mau 4.500. Kan dekne pengen jalan menir tapi gak ono kemangi yang grape tuku entek akhirnya lagi terlaksana hari ini. Tapi tak masak seger ngono lawai bajangan. Bajangannya dicampur ambek pindang guys, diincipi guys rasanya piye. Wes mentul guys, mentul wes mateng. Jangan meneri ganti ki mau guys, ganti goreng pindang dicampur bajangan. Jangan meneri kok dilai pindang bajangan guys, enak guys, seger cetok enak lah. Lombok tak irisi sing akeh men gak usah nyambel guys, aku gak nyambel soalnya ki bajanganku ya wis pedes. Lombok sak ikrak gak ngono kae kok sampai gak pedes kan ya banget ya guys. Menurutmu ning desa iki murah apa gak? Iki aku ning Bojonegoro sing pelosok desa, soalnya omahku ya pelosok dhewe, ada teko ratan gede. Nek ape metu-metu kadang aras-arasan guys nek pengen jajan, soalnya ada ratan gede. Gak terae mulai kerja ngono menisan tuku, dadi aras-arasan metu. Wis mateng kabeh mbokku tak emboi, aku ya mangan guys. Wis mangan jam piro iki? Jam 12 awan, soalnya libur kan. Aku tangiku ya awan guys, tak penak-penak biasa tangi isuk soalnya kan wingi sih padune ya karinan guys, soalnya ndelok poli perenggawan ini bengi sampai jam 11. Ya guys, seperti biasa jangan lupa like dan komen. Terima kasih.